Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sun mata ajiku, salam rahayu, derek-derek sedaya, wadah ilmu Gusti, wejangan Jawa. Derek-derek sedaya, ana wong sing kena gangguan jiwa, Dulur ya. Iki aku cerita, Dulur. Lah, penyebabnya dia kena gangguan jiwa iki mergo mari ditinggal bojoe. Mari tinggal bojo, akhirnya terus pikirannya iku linglung, pikirannya iku gak karu-karuan, akhirnya dia sampai stres, sampai yes, jiwanya terancam lah istilahnya. Padha karo wong nek ngarani cara kasar iku gendeng tapi jek anyaran lho. Nah, iku lho. Terus mari ngono dhek iku digawa ning kaya wong psikologi, gawa ning wong psikologi. Akhirnya dhek iku kaya wis waras tuh, warasnya nih, waras mergo wong psikologi kan tujuannya gawe balekno pikirane ku mang ya, pikirane sing fokus ning bojone ku mang, akhire terus dhek membebanno pikirane ku mang wis dibalekno karo wong psikologi kan waras. Lah, warase wong sing kena gangguan jiwa iki mergo oling pikirane. Iki akhirnya karo wong kampung sekitar lho, wong kampung sekitar iku dikongkon sembahyang lho, dikongkon salat. Agamane Islam dikongkon salat. Lah kena apa sih wong-wong kampung mang kok ngongkon salat? Ngongkon salat lah kena apa? Mergo iki lho. Mergo kaya ana yes, katakanlah dalam tanda kutip mbah dukun ya, dukun. Ana dukun ning warga setempat kuno kumang sing nyongklok sing nyongklok yen wong iku mang sing kena gangguan jiwa iku mang mergo kena gangguan jin. Nah, kena gangguan jin ning omahe. Dadi dicongklok ning omahe iku mang ana jin sing ganggu dheke. Sing garane dheke iku kena gangguan jiwa. Lah iki lho. Akhirnya dhek dikongkon sembahyang, dikongkon salat, wis mari pikirane waras iku mang. Alasane apa kok salat? Engko nek gak salat iku engko balik maneh. Jine engko balik maneh. Lah iki mang Dulur. Sing tak bahas arepe iki mang Dulur. Ngene lho Dulur ya. Panjenengan supaya ben iso memahami sejatining salat iku mang apa. Dadi nek wong sing pancene wong isih mbedah ajaran syariat tok lho. Apa-apa dikaitno karo salat. Ngono lho. Apa-apa iku dikaitno karo salat. Padahal sejatine salat iku iki mang gawe menghindari perbuatan keji dan mungkar. Lah, perbuatan keji dan mungkar iki ora ana ning wong sing kena gangguan jiwa lho. Wonten mboten enten. Lah wong dhek iku wis kena gangguan jiwane, pikirane linglung, wis ora mikir iki perbuatan keji dan mungkar iku ora ero. Wong kaya ngono iku ora ero, sing penting dhek iku pikirane iku nek dhek iku anjene penyebabe gangguan jiwa iku mergo kena mari ditinggal bojo ya wis bojo iku balekno. Terus bojone iku iso nrimo dhek maneh. Lho, iku kok bakal waras, Lur. Secara psikologi lho iki, secara ilmu psikologi. Lah nek masalah kaya sembahyang, wong apa jenenge? Wong kena gangguan jiwa dikon sembahyang yo. Yo iku anjane apik Dulur, apik. Digawe menghindari perbuatan keji dan mungkar. Tapi nek dhek duwe pikiran ning sembahyang ku mang. Ngono lho. Lah nek sembahyang marang ngono dhek iku moro-moro nyelempitno glati utawa dhek moro-moro ana wong ning ngarepe diantemi. Kan dhek gak ngerti sejatine salat iku mang, Lur. Nah, iku Lur sing dikhawatirno kan iku. Jadi ajaran syariat iki yo, ajaran syariat ning salat iki mang Lur yo. Iki mang kurang tepat lah. Istilah iku kurang tepat disematno ning wong-wong sing kena gangguan jiwa. Sing pikirane kurang sehat. Jadi ajaran syariat salat iku diterapno ning wong sing pikirane waras, pikirane duwe akal sehat, pikirane mumpuni gawe mikir. Ngono lho. Dadi maksudku iku kok iku mang Lur, sing tak maksud mang Lur. Dadi aku gak aja digiring opini lho nek aku engko menghalang-halangi
wong kok ora oleh salat. Lho iki wong sapa sing ora oleh salat? Iki wong duwe kena gangguan jiwa ODGJ. Nek wong ODGJ salat lah ya makmume buyar kabeh. Ambune koyo ngono ora tau adus utawa piye wis. Wong jenenge salat tempat ibadah kan suci. Meskipun ODGJ ku mang ya kena sing wong kena gangguan jiwa ku mang didusi akhirnya gelem lah wis waras ya gelem ya. Sing ODGJ sing waras mang tak anggap sing waras mang dhewe sing waras mang wis dibraini disarungi dikopiai. Secara lahir dhek pertama kawitan kok koyo gelem koyo biasa. Tapi suwe-suwe itu. Suwe-suwe dhek mesti merasa jenuh, merasa bosan karo apa sing dilakoni ku mang. Mergo dhek gak ngerti nyawane salat kaya apa. Sejatine salat iku apa? Gak ngerti, gak paham dhek. Terus ana sing takok, "Lah terus solusine Kang kudune piye, Kang?" Kudune tetep dikei ajaran Islam, tapi ajaran apa? Nek dhek anjene Islam kan dulur ya. Iku tetep dikei ajaran Islam tapi duduk syariat dulur. Ya duduk tarekat nanging dikei rasa-rasa hakikat. Dikei rasa hakikat lho. Rasa hakikat iku apa? Ya cara ngono siraman kalbu. Iku jenenge rasa hakikat, siraman kalbu. Dituturi sing apik, sing gawe buka pikirane. Misale iki dasar-dasare aku gak sing ahli konsultan secara iki menguatkan rasane wong enggak ya. Aku gak iso lah koyo konsultan kok ngono ku. Cuma iki tak gawe contoh misale ngene. Mau wong kemang mari kena gangguan jiwa akhirnya saiki waras ya. Nah, aku carane ngongkonku katakanlah ngongkonku iki ya apa jalani ajaran Islam iki tak ngomong ngene. Sampeyan iki ya cara ngono ben pikiran iso fresh, ben pikiran iso jernih pikirane sampeyan iki nek iso aja ning jero omah. Nek iso aja ning jero omah. Dadi golek kesibukan lah, lek sampeyan bingung golek kesibukan apa, ya iku ning musala ana pengajian, ning musala ana kegiatan istighosah. Terus ning musala engko bek sampeyan kepengin salat dhisik. Nah, gak apa-apa, gak salat yo gak apa-apa. Mergo tujuane salat iki sampeyan kok bakale fresh pikiran, mergo sampeyan kok kena banyu wudu. Terus salat kumpul wong akeh, guyon-guyon iku bakale pikiran sampeyan fresh ana kegiatan. Timbang sampeyan ning jero omah, engko pikirane sampeyan iso balik maneh, gak karu-karuan. Nah, sejatine ajaran Islam iki lah kita lanjut maneh dulu ya. Mau iki cara ngekeki siraman rohani wong sing mari kena ODGJ ya, kena gangguan jiwa. Secara rohani secara rohani ku umpama ngene. Sampeyan iki rak mari ditinggal bojo sampeyan yo. Lho iku wis gak usah dipikir. Gak usah dadi beban pikiran. Soale wong sing rabi karo dhewe iki gurung karuan jodoh. Gurung karuan iku jodone dhewe. Sampeyan gak ngerti jodoh sampeyan iku sebenarnya iku Gusti Allah wis nyiapno tapi sampeyan salah memilih. Lah, sampeyan kepengin pedhok jodoh sampeyan sing sak temene. Lho sampeyan iki kudu nyedhek karo Mang Pangeran. Lah cara nyedhek karo Pangeran piye? Ya sampeyan kudu berbuat sing apik ning alam donya. Engko bakale jodoh mengikuti panjenengan. Nah, salah satu cara nyedhek marang Pangeran iku ya dengan cara apa sembahyang. Nah, nek sembahyang sampeyan nek kaya risi gak perlu gawe kaya baju koko, sarungan, sampeyan cukup celonoan gak apa-apa. Dadi sampeyan kepingin buka pikiran panjenengan sampeyan belajar sembahyang salat. Nah, ngono. Nek sampeyan kepingin kaya waktu-waktu sholat iki kepengin sik ben fresh pikirane kan kadang sholat subuh. Nah, sing iso ngefreshno pikiran utawa sholat isya arepe menjelang malam. Iku gak apa-apa sampeyan lakoni subuh lan isya. Dadi gak perlu nyerempeng. Sing penting sampeyan gak bosan nglakoni ajaran Islam. Nah, ngono. Dadi gak usah dipikir masalah wong wedok. Lah gitu. Iki contoh cilike.
gak ngerti contoh gedene asline carane konsultan-konsultan ngekei siraman rohani ning wong-wong ngono ku gak ngerti piye carane, gak ngerti lho. Iki aku cuman mek belajar tok. Maksudnya iki belajar karo panjenengan sedaya. Memahami setiap iki mang apa? Memahami setiap lakune wong lah. Dadi aku cuman ngekei contoh tok iki mang dulur. Nah, ngono ku dulur carane. Iki ana apa ilmu hakikat lho. Iku jarane ilmu hakikat. Lah nek sampean iku mek trimo ngekeki syariat tok ning wong sing mari kena gangguan jiwa iku mang kono salat ben pikirane padang dikongkon salat, dikongkon sembayang ya bener sisi jenuh, sisi bosen lho. Akhirnya pikirannya tambah jutek lho. Ngoten. Mergo dasare iku gak duwe. Dasar pemahaman syariat iku ora duwe. Kecuali terlahir saka buyut, saka mbah leluhur syariat. Iku kuat iku dasare. Contohnya apa ya wis anak yai, anak Pak Ustad iku wis kuat dasare. Jadi dek masih nglakoni syariat sampai tua ya wis biasa-biasa wae. Tapi nek wong sing baru mengenal iku mang ya wis kudu langsung mlebu ning ajaran hakikat. Ngoten. Dadi diterapne ning hakikate mudhun ning tarekat banjur ning syariat. Ora perlu mari hakikat, ora perlu munggah ning makrifat. Hakikat mudhun tarekat terus tarekat mudhun ning syariat. Ngoten carane. Pun nggih, pun paham nggih. Monggo sareng-sareng belajar kaya kula, sinau bareng kaya kula. Nggih pun, sak menawa kula nyuwun ngapunten kula pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.